Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Nah, berisi kegiatan orang-orang mumet berdua ini pemirsa. Saya mau menyampaikan amanah dari Mbak Allah di tempatnya Mbah Yi. Gimana sampai mantuk, Mak Damis ya ngono. Jenenge nek siang mriki Abu gawe konten, nggih Mak matur nuwun semangate. Cuma Mak lagi pulang. Terus gimana Mbak Indah? Sik mbok aja mulai sik, jenengan kan pengen ngerti suasana bakul takjil ya Nduk ya. Ning gone Kedung Tuban. Ayo nek melok, ayo waduh. Yo Nduk, aku mah apa menyampaikan amanah aja aku ngono. Ayo Tan. Nah, di sini iki gak usah Nduk, kene kok cedak kene kok. Nah, ini pemirsa. Di sini kita mau menyampaikan amanah dari Mbak Allah. Jadi total di rumah masih ada sekitar 5 kalau tidak salah. Saya aduk numpak motor ya, walau ngantuk aja toh kemang Mbak Lupi-Lupi. Oh. Ya wes pemirsa, aku tak langsung ke tempatnya Mbah Lam ya. Langsung saja cus. Intan gawa HP nggih. Intan sing gawa HP nggih. Alhamdulillah sampun nyampe daleme Mbah Lam. Ayo. Oh nggih. Ngapunten nggih Mbah, ganggu wektale panjenengan. Assalamualaikum Mbah. Sehat Mbah? Nggih. Intan duduk situ ya nanti. Mbah, ngapunten Intan derek lenggah teng mriku nggih. Nggih, Mbah. Niki panjenengan pikantuk rezeki saking Mbak Hamba Allah nggih Mbah. Niki monggo niki arupi wonten wos, wonten lisah, wonten mie, wonten gendis. Wos siapa Tan? Wos beras. Wos beras. Lah nek gendis, gendis apa? Gendis uyah. Gendis itu Gula. gula. Nek uyah itu sar. Sampurna. Sarem. Monggo ditampi nggih Mbah. Monggo niki panjenengan tampi sembakonipun. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi saged to. Amin, amin Mbah Lam. Nggih, panjenengan siam Mbah? Mboten kiyat nah. Oh, nggih, nggih. Niki wau masak napa jenengan? Masak sop. Nggih, sing seger nggih Mbah. Benjing kula insyaallah nggih badhe masak sopoke. Nggih. Nggih, kula tak nderek syuting jenengan ngeten. Oh, peteng. Iya. Oh, kosong. Ini kosong. Nah, ini sudah pijet. Oh, kalau sakit pijet. oh jenengan riyen pijet. Nggih. Saniki pun mboten nampi pijet. Kok nampi lena wong awake dhewe. Oh, nggih nggih pemirsa. Wong nggawa awake dhewe wis rasane ra karo-karuan pemirsa. Dadi yo mbae sekarang nggih nyantai-nyantai saja, tapi gadah napa istilah open-openan ayam ngoten Mbak. Nggih. Nggih niku nggih kesibukan. Nggih kesibukan pemirsa. Nggih alhamdulillah nggih Mbah. Enten kesibukan nggih. Bisa sakit. Nggih. Yang widame nggih niku. Nggih alhamdulillah. Ayam. Nggih. Boten napa-napa Mbah nggih, penting paringi sehat. Pijet. Nggih. Gak delenge pijet niku kula bakul nggih. Tempeken Mbah. Nggih tempeken nggih. Kan pokoke sak Peken merah mriki. nggih. Nggih sadyan napa sego jagung napa? Sadyan napa Mbah? Sadyane niku Lombok. blonjo. Oh, blonjo-blonjonan. Nggih, nggih, nggih. Intan Nggih. ini kelihatan, Dok. Mbah Lam putrane pinten kelihatan? Mboten gadah, Nak. Lho, jenengan Mboten gadah setunggal-setunggal nggih mboten gadah. Niku gadah setunggal niku asal kula mendhet larene adik kula. Nggih, nggih. Namine Yati Ben niku sing Nggih. kula mendhet larene namine
Tati niku. Oh, nggih. Ngapunten nggih Mbah nek kula tanglet ngoten soalnya kula kan mboten ngertos. Nggih. Yes, mugi-mugi panjenengan paringi sehat, Mbah. Mboten gadah putra, mboten napa-napa, kan panjenengan sampun napa istilahnya ngrumat nggih. Asal kula ngrumat niku Ket kawit bayi anu nak umur 18 wulan. 18 bulan nggih pun saged mlampah, Mbah. Pun Mlampahe pun bianter ah. Nggih. Mlampah. Nggih. Niku terus pun ageng saged sekolah Nggih. kelas gangsal sama ke SD kelas gangsal Nggih. niku ditedi mboke kalih pake. Disuwun melih kalih Pak Mboke ngoten. Nggih. Oh, nggih, Mbah. Sareng dijak teng Jakarta, kan teng Jakarta ngoten. Nggih. Langsung ngriki melih. Pun gadah lare. Walah ampun cara mono pun rumah tangga nggih, Mbah, Nggih, pun mriki. rumah tangga. Alhamdulillah. Terus niki kisah Nggih. ndak pamite kula ngoten. Aku tak ngolehno Pak Erisma Nggih, teng mriko tebih ngoten. teng Pati. Oh, teng griyane Pati. Pati nggih. Patine ngindul, Nak. Teng Gendol. Nggih. Tapi panjenengan nggih tesih dihubungi mesti lewat telepone tanggi napa ngoten kabar-kabaran nggih tasik, Mbah. Resik. Oh, alhamdulillah. Nggih, Berarti sehat nggih, Mbah, Sehat, putrane nggih. nggih. Putri ding wong Mbak Intarti kok nggih. Nggih. Wedok. Enak lho panci Bu. Larene Pak nggih pun mboten enten, Nggih. terus nggih kanten boe tok. Nggih. Lah kula ditilari lare kalih waune. Nggih, nggih. Arene niku ning kula lah nggih wong kiambakan. Nggih. Terus angsal kula ngopeni sepundi ngoten. Kula pasrahke mbae ngriku, mbae sing Pati. nggih mbae Tati. Mboten nggih ngriki mawon. Oh, ngriki mawon. Nggih. Kula pasrahke ngriku kok kula kan Oh, Mbak berarti adik jenengan. Nggih. adike kula. Adik jenengan. Nggih. Ya Allah, Mbah, matur suwun nggih. Kula ganggu wektale panjenengan. Mboten napa. Kula ajeng pamit niki wae ajeng wangsul kalihan anake kula ngeten. Ayo Mbok tuku takjil sik jenengan kan apa jenenge rasah masak. Ngoten. Nggih matur nuwun Mbah nggih, Mbah Lam. Sehat selalu, salim sik nak. Kula nggih matur nuwun. Nggih, sami-sami Mbah. Sami-sami Mbah Lam. Ya Allah. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah amin ya rabbal alamin Mbah nggih. Ya Allah Mbah. Piyambakan kula Kendilan Mbah. Oh, Kendilan. Kendilan kula. Riyen kula nate mriki paling jenengan pun supe, mpun dangu kok riyen. Nggih. Napa niki ngaterke amanah saking Mbak Allah. Nggih, monggo Mbah, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Ning ngarep enek baje. Delok numpak to. Ngene ra iso mlebu lho. Iya, delok jajanan. Baje. Nah, iki kan ora otomatis ki ngene. Oh, ngene. Ngene. Naik bajai kecil tutut mak pa kesini kan mak pa kan ditekoki masa apa mak pa di dada wah sewenenge pemirsa iki dingeneno sik dalem mak badhe nganu niki Bapak Lupi wae sing beto badhe tados takjil terus teng Waduh mak Kinara mandi, Kinara Pakung. Nggih. Dadak teles. Niki lho Mak, tetes-tetes. Tes. Nggih, Kinara mandi. Oh ya. Duh, madhe wis tok kene, Mbak. Nggih, pasti mboten teng kolam mriki. Oh, sing kono. Mas sebelah bangunan niku. Berarti campur, Mbak. Nggih, dicampur. Rasanya apa ya Mas iki, Mas? Nyobi harus sal. Nyobi angsal. Ibu lak yo piye nunduk wis karek makcis mbok kon nyobi. Oh.
manis terus Manis. apa krenyes Bu niki. Heeh, coklat, pisang malah ngono kuwi. Iya, lagi iki ya. Jajal. Kula sebenarnya nih kan kepikiran sing tak tumbas ke pun mboten siap. Iya. Masalahnya kula kan Tak kok kene, Dok. mriki. Iya, Kula kan lewatin mriko. Oh, alah iki lho, Dok. Nggih. Aneka molen. Ubi, pisang, coklat, Ada keju, 10 kacang rasa. hijau. Walah iya. Tape ketanita menerima pesanan iki. Oh, iki sing ape pesen. Mbok ibu ora. Yo. Njaluk imbuh bareng, Mbak. Wes panas iki di mobil. Loh, kok Semarang kok, Mbak? Bakul Molen Semarang, BMS Bakul Molen Semarang. Iki nelpon Mam, Iya dong. tidak mau berhenti loh Bu. Masa? Oke. Aku kan lagi nyoba gitu. Ora. Jajal ya. Bukanya jam piro Mbak Lupi? Berapa Mas bukanya? Jam 1 wis mulai sampai habis. Habisnya jam 5 ya jam 5 mantuk. Oh, Bu diparingi bonus. Oh, dibonusi. Dibonusi, jos 500-an pemirsa. Alhamdulillah ya kan ditumbas Mbak Indah iki ya Dok. Apa iki? Es campur 5.000 rupiah. Iki kok iso untuk berdua ya Dok. Bagi kok porsinya bagi. Malah ketemu karo apa jenenge Ndek Biyen sing kerja ning gone air ya Dok ya galone Pak Yadi. Tan jeling aku. Cek. Aku sing dulu ikut Pak Yadi. Tapi sekarang Pak Yadi wis pindah ning gone Purwokerto, pulang ke kampung halamannya. Saiki ganti sing jualan air wis namanya Pak Han. Yo kan ya Pak Han yo. Sing jualan air. Saiki jek menunggu Mbak Palupi, Mbak Tata, Mbak Yes sama Mbak Lina masih mencari Itu apa Pak? es tok. Bawa es tok itu. Iya, tiga Mbak Tata. 5.000 tapi wagi ndok sak ngene kae. Di sini kan apa ya? Aku tak ambil adik. Terus nanti berbuka puasa di rumah dibelino takjil Mbak Indah di Desa Wadu Kedung Tuban. Ini daerah Mbak Palupi nek Mbak Tata Bojonegoro nduk. Nek Mbak Palupi sini daerah Kedung Tuban sini. Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib ya pemirsa. Selamat berbuka puasa. Saatnya kita berbuka puasa ya. Lewane nganggo das. Iki telur Intan, ibu mau siji itu. Nah, Intan sing ini ya? Iya, Ini ya? iya. Bismillahirrahmanirrahim. Dah ki. Nah ki. Wes, Aku pengen mulu ayo. Nyah kita. cumane Ambil dewe dak. Ambil pegedel lah. tempene gak enak wis gak apa-apa. Gak usah tempe-tempenan. Enak tempe sing nek gurami mang tak panasi. Tempe bacem. Tak ambil lah. Iki segone ya digawa no. Iya, Bu. Iki aja sampahnya juga. Lewane nganggo das rapene iki lho. Terus bestiku enek ceblok siji dimplok bismillahirrahmanirrahim. Ini gue sampah. Rapopo nduk nyamanmu ngono kok. Nggo daster seneng ya gak apa-apa. Sing penting nyaman.
Iya, 2 ya boleh. Terus kok enak sih pemirsa ini aku. Selamat berbuka puasa. Pakai kedel. Ini udah. Iya, wes. Udah oke? Ibu. Hampir gak, aku gak. Iku intan kabeh. Jangan apa? Oh, jangan tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Monggo. Ya awal ya panik guyu. Ojo ngono guyu. Anak mie, anak apa kan lho? Apa ya? Ini loh caranya ini. Hop. Oh ini caranya loh. Ini nek makan. Ki cucuel bisik guys. Oh, nggak mencolok. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nggak begedel ya? Mampu ya? Kedel. Lah nek tempe kok ayo. Iya. Hak, tak nyamarin tanah. Jangan apa cuma kali aku. Semur. Semur. Berkata dari lek kini karo apa ya? Lek ini tok Banyak. Lagi 2 minggu kok. Tutup keleh. Mantap. Segini pakai kene. Susunya telas ya? Kerupuk main? Ya nanti dulu aja. Mas kena mie apa wis gak iso ngalami pemirsa, ngene wis alhamdulillah enak. Kerupuknya cuma mengko. Enak. Biasanya berterawih jam tengah 9 perut kan musuh nih. Nih. Dan ya. Makasih Mbak Endah dan juga tim Seri Kucil. Ibu Mbak Intan memang pemulih. Maksud tak Bu, ini kan 2 tahun yang waduh. Mbak Lina barang. Pas Intan ae urung mandi ya. Aku harus mandi ya. Mandi. Mandi. Kecilnya mantap ya? Kata ibu ini di tisu dong. Nendi kok kendi. Lah kuwi.
Lah kuwi masalahe. Alhamdulillah ya Allah. Semua enak. Enak lho. Kapan-kapan ya dimasak nang sesuk. Mari Bu ning kulkas duwe bahan sop gak apa-apa sop neh ya. Sop neh gak apa-apa lah wae tempe lho ya. Masak iki sok ben. Ya nek sebar sop. Ini pun demikian di pemirsa konten kali ini ya. Tunggu-tunggu pokoknya yang terbaik untuk jenengan semua. Terima kasih sudah mengikuti kami dari dulu pertama gitu. Dari 0 subscribe sampai 80.000 lebih. 80 piro ya? 85 apa 84.000 ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kenapa dek ngono kuwi? Balung. Mangan balung. Atik untuk balung kali. Nang tempe. Oh, ning tempe nek balunge dudu biasane ngono kuwi kayak gagang kedeling kuwi lho. Jaga. Iku yang satu ya? Ya. Bismillah. Duh, kak panas sih, Mang. Kak, sangat ya. Tadi dibeli nomolan cek ning kono orang tak cukup. Doa terbaik untuk kalian semua. Terima kasih untuk support dan semangatnya. Rusak gak, Bu? Tanpa dukungan jenengan kami juga tidak sampai di titik sekarang ini ya. Konten kami konten yang sangat sederhana, keseharian kami saja. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cus. Mantap. Iya. Kayak anak balungnya ya. Balung enam mungkin udah kata ya. Mbok kado. Lah aku mabuk piye? Aku tak pateni bensek. Aku tak njajal es saiki ya, Dok. Aku yo Bu. Ambek sendoknya gak apa-apa. Ya Allah. Aku lali beli suruh di kok sendoknya. Ya, paling ya habis do tisunya. Jenenge jangan semur. Itu loh, Sir. Iki semasak gak ibu ahi wong lho, Bu. Sing masak uang. Tumbas nih. Iki dudu wis kok usah dientekno wis. Iki jenenge es kuat. Gak, bukan. Itu es campur. Gak apa-apa ya berdua ya. Enak Ibu. Iki langsung gak es kuat ta? Nek kuwete ono serutan melon, terus enek biji selasih, terus banane jut, enek jeruke, ada walah wali. seger ya Ndok. Ibu maaf ya, orang iso ngembangno tanah gerager. Sesuk ya maaf ya Ibu ya. Gak apa-apa. Mak Demes tadi berpesan biar Mbak Intan. Intan, kalau punya uang ditabung. Soalnya Ibu itu apa sendiri, Intan sing pinter. Ya, tadi didengarke maksudnya nasihat Maem. Ditabung ya Tan. Tuh, nek Intan dapat rezeki ditabung.
Nek ditabung kan iso dienggo umroh mana? Insyaallah. Apa budal lho? Hah? Apa budal nonah pemesaku? Insyaallah ya nabung lho. Iya. Oh, ngono nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Iya. Berkata dibuka buku. Heeh.